Nun sewu mas, mboten wonten parah nih pesareane, dibersih pesareane, ditongak-tongak, nadi nyun ngapura. Karena apa? Salah satu sing mesti dijaga karo Gusti Allah, dongane anak gowong dane sing setan ning alam kubur. Tapi sing esiana, ayo jaga di rumah jimate, jimat bareng siji kudu di rumah wong tua. Pengen mulia, jaluk na dongane mari wong tua, mulia na wong tua. Urip pengen selamat, pengen mulia, pengen bahagia sentosa dunia akhirat, urusan mikir awak kedek tapi pikirna kebahagiaan e wong tua. Gusti ayo sing wong tua mangestu maring anak. Lah sing dadi anak njaluk ngapura maring wong tua nang lagu niki. Ngendi ono anak wani karo wong tua? Yen nganti ono sewu siji lali karo wong tuwa, yen nganti ono sewu siji sing lali, kenapa swarga ning dunya ono sukune wong tuwa, wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Saya sembahkan lagu ini untuk seluruh orang tua, bapak ibu wonten ing Karanggedang. Mugi-mugi kanthi jenengan bulan suran ingkang mulya niki nyuwunaken ngapura dhateng Gusti Allah tumrap lare-lare lan lare-lare ngapura luput marang wong tua ya wis ngapura ning lepotane anak, dongane wong tua maring anak padha bae dongane Kanjeng Nabi maring umat yang mesti dijabah Allahumma. Monggo katuran niku kula kirimaken lagu kagem sedaya tiang sepuh wonten ing Karanggedang buka beca umumipun semoga kaduran do. Kaduran sedaya tiang sepuh wonten ing Karanggedang kula mawakili lare-lare putra putranipun panjenengan duh tiang sepuh suwun akan ngawur tempat jenengan sedaya mugi kelepatan dilebur ngarsa dalem Allah kenapa ridho Allah fi ridho walidain suftul Allah fi suftil walidain ridho ni Gusti Allah kemantan ridho ni wong tua itu sebaliknya aduh Romo ibu ngapuranan aku sing ono salah lan lubukku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki esih krasa ning dada rina wengi ra lali tansah marakan kuasa mugi enggal ento paring pangapura uri ayem tentrem uga kanthi mulya Allahumma dangdutna wani karo wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani nganti ono anak lali karo wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani so sukune wong tua anak kang tuhu suci gede ganjarane kagem
seluruh bapak ibu warga negara Jogja, mugi-mugi dadi wasilah dinten iki, bulan iki, sedaya kelapatan anak kula mewakili dukun ngapura, mugi-mugi dadi lantaran hidayah bisa mudhun wonten ing Karang Jogja. Kanti niki masjidipun masjid enggal niki pun nggih. Nggih, ternyata Piyayi Karang Gedang adalah tempat pilihan. Kita bisa lihat ada seorang ulama besar naminipun Syekh Mutawalli Asy'rawi niku ngendika, rikala semana Kanjeng Nabi niku seda. Sedane Kanjeng Nabi niku disuceni kali toyo, toyo sumur, di mana sumur niku singgo kebutuhan sehari-hari Kanjeng Nabi. Pramilo diriwayatkan kali Ibnu Majah ngendika, nek besok aku ora ono, tulung jasadku, tulung jisimku disuceni kalawan sumur sing bendino aku masak ngunjuk lan bebersih niku teng sumur naminipun sumur Ghors niku sedaya teng 1 km dari Masjid Kuba niku sedaya. Terus nopo? Nah niki ngendika Syekh Mutawalli mengajukan pertanyaan kalau sedaya para ulama besar, nalikane nyuceni jasate Kanjeng Nabi, lha niki banyune luwiane nggih nyuceni niki padha mari ngendi? Toyo bingung, iya ya, lagi toyane singgo lewian sisa dari mensucikan jasa Kanjeng Nabi niki pada mari di banyune. Terus nopo ngendika Syekh Mutawalli, sejatine banyu toya lewiane nggo nyuceni jasa Kanjeng Nabi niki niku tiba maring bumi, diangkat maring langit, mudun maring bumi maning bebarengan karo tumuruning banyu udan kebak rahmate Gusti Allah. Terus mudune banyu niki lewiane sisane nggih senyesuk suci Kanjeng Nabi niki tiba maring tempat sing besuk titiwancine jaman tibane niki bakal ngedek masjid, bakal ngedek musala. Dadi alhamdulillah termasuk sebuah umat pilihan lan desa pilihan di mana Karang Gedang berdiri megah luar biasa, masjid mingkari diiseni pada sembahyang Allahumma amin. Oh kae wis apa bae kita sedaya kon padha nglakoni jamaah sembahyang sedaya mingkadang kala wingi padha ribut lah pasar.